daftar dia dengan PT siapa, apa yang dia tangkap dia getarkan, kemudian nyampe nang alam getar. Dari alam sadar digetarkan Victoria, nyampe nang alam bawah sadar, kemudian memberikan asumsi masukan kepada alam tidak sadar, limbic system, dan beralih neokortex jadi kaspon. Kon tak ajari tasawuf modern, gak klenik aku ngajari. Kok diceruk akil balik, wong sing akil balik. Wis kelalen ono sing kurang kan, ono sing kurang teko usiane kuwi kita nggak tahu. Sampai batasan apa usiane, ono sing 40 tahun baru sadar, setelah ibadah ono sing teko elek dhisik baru sadar. Aku kok ngene ngopo sih sakjane damai uripe ya. Ora ono dosa, ora ono apa-apa. Sing sukses yo ngono nang donya. Dilulu duit. Koyoke dudu iki dek kebahagiaan duit itu. Wale kebahagiaan dekne bingung. Saat entuk duit seneng, ning senenge mau ngilang sampai 2 minggu tok. Minggu golek kesenengan meneh. Duite sing maune entuk miliaran iku diwujuke omah karo mobil. Senenge mung batase sebulan 2 wulan. Bingung saking bingung duit diwujud sama bingung dudu iki sing tak karepe. Sing ngrekoso ya ngono. Golek duit ora ono. Nyambut gawe ngene kurang. Koyoke golek kebahagiaan apa? Sing digoleki ora ono kudu ono duit. Ono duit setitik suwenenge gelane padahal dhek ndelok nang ndukur meneh ono sing duwe-duit. Liyane gak anu bingung dene. Bingung banjur balik nang atine dhewe. Iku jenenge konsep rasa tasawuf. Konsep rasa iku ono hadir lebih dahulu. Rasa sak jerone rasa. Jadi manungsa iku memangnya hakikate manungsa niku nggih manunggaling rasa niku mau. Hakikate manungsa itu kok anggo rasa loro sing teko bapak ibu sing durung iso dikatakan apa-apa cuman tak anggo rasa. Tapi nek hakikate diri iku teko suwunge ya. Sang diri iku sing iso nggarai eling iku teko ndi ae ngono. Nek nggarai jasate tubuh materi ngene teko ndi teko saka bapak iki. Tapi hakikate diri banjur setelah ngerti jerone sumber uripe didelok. Kok aneh ya. Nek kenal Gustine kok kudu kenal suwunge. Nek kenal manungsane kok kudu ngerti kenal rasane. Cedhake antara Gusti karo menungsa iku ya cedhake rasane sini. Didodok niku bimbi niku. Anu iku makanan ya. Nggih. Ah didodok kae, didodok Pak Indro. Muncul kasang ini. Masyaallah. Wis mantep, Pak. Suruh keluar aja. Iya nih gue. Bimbing. Wong sing laku apik nek rasane gurung kenal ya mesti golek. Masa wis salat nang masjid kok. Karena rasa iki dudu-durung ibadah rasa sing golek yo. Karena iku sembahyang rogo. Ora kenal jasad, jisim, jirim, jin iku sembahyang rogo. Yo mengenal jisim iku sembahyang cipta. Nah, banjur mengenal sembahyang sifat jirim. Jirim itu ya kudu nyerap sifat-sifatnya sapa sing didolakno. Makane ana selawat supaya mengidolakno Kanjeng Nabi. Salah ngidolakno wong sifat neraka ya sesuk melu. Karena salah ngidolakno. Iku sering ngomong ngidolakno artis.
Kayak Michael Jackson sak celonone sak irunge wae entek miliaran. Dilala sesuk matine wis digolongke sesuai dengan sifat. Nah, engko nak wis kena jihi niku sembahyang rasa. Sembahyang rasa iku kudu dijijeli panganane kawruh-kawruh. Jasad itu panganane ngene iki sehat. Justru nek cipta iku panganane ya teko Asmaul Husna disiapno nang tangane 81 karo 18 99 kongkon mangan istilahnya kongkon zikir iku semua zikir sampai suwung nang jerone ati. Bar ngono ya sembahyang sifat kongkon sholawat, kongkon ngugemi, kongkon nyuntuh, kongkon delok. Afala ta'lamun, afala tadzakaru, afala taqilu. Apa wis sira weruhi, apa lah banjur wis sira pikir ya mari disira pikir. Yuk diyakini sapa njeng Sunan Kalijaga sapa Abdul Qadir Jailani ae dikongkon sembahyang sifat minangka awake dhewe kok iso ngono Gus ya sembahyang sifat itu akan berjalan dengan mekanisme otomatis ngaji ora ngaji tetep sing slamet iku sing mergo gak ngaji tapi ora ngerti ilmune tapi ora krasa nek dekne nyifati wong-wong mulia iku sing slamet. Orang ngaji, tapi dari nyifati hal-hal yang mulia. Awakmu lahir pertama itu nang Jawa sing dikenal itu nasi, oseng-oseng, ayam. Awakmu gak mengenal babi, gak mengenal apa. Karena kowe lahir gini, kulinane ngono kuwi, mbok-mboke awake dhewe iki pangane ngono kuwi, banjur sifate karo sifat. Dikongkon mangan sagu ora penak. Dikongkon mangan babi meneh emoh karena wis kulinane sifate wis bersyukur Wis mensifati kuwi banjur sembahyang rasa kuwi wis menuju nang ngene Gustine cuman ora iso nek ora ngaji kaya ngene iki dadi kasifatan marang kawruh-kawruh sing ada dadi eruh kurikulume minangka biyen si amburadul nek sik salat kok iso dadi wali ki amalane piye to samburadul bingung apa diakei wiri durung cukup apa diakei apa ki ya kok iso ana wali kok iso ana ora iso ternyata seorang wali iku nglakoni sesembahan iku petang perkara iku mau jasad jisim jilim sembahyang raga sembahyang cipta sembahyang sifat lan sembahyang rasa dan itu wis ditulis karo mbah leluhure awake dhewe iku ana caraka awale iku ora ana apa no yuk lenggono banjur iku ana karena dionokno teko sifat apa teko sifat cipta rasa karsa caraka cipta rasa karsa dadine awake dhewe karena janjine Sang Buddha Data sawala date Gusti Allah iku sawala ora bakal mblenjani lan pastine nusum maringi dua kelebihan ya masing-masing kowe kudu hati-hati padha jayane dua-duane padha kuwate ana tendensi nang ngene sifat elek ya iso dadi mafia nek kowe sugih ana tendensi nang sifat apik ya iso dadi seorang sufi nah iku ya monggo Bathara Sukmane iki kudu didadekke batang salah sijine anak sijine kowe menangke sing apik positif monggo Husnul Khotimah sing sijine sing dikalahke sing dimenangke ku sing negatif ya sing mung dikongkon milih jadi kehidupan iku mung werna loro anane ngaji ngene kan njogo sifat-sifat sing positif mengadopsi apapun ya ora oleh sembarangan mongko nak nang ngene level syariat sholat pun urung iso dikatakan aman soalnya sholat sik durasi lho inna sholat tanha anil fahsya'i wal munkar sholat ki mek mencegah diri dari perbuatan keji lan mungkar keji dan mungkar iku ana nang donya apa akhirat urung iso sholat tok mek nempuhi kenikmatane rupa kesehatan rupa kenikmatan iku ditempuhi karo sawabe sholat lagian yo setitik jadi nak dihitung-hitung nang masjid 7.000 nang omah siji kuwi nek khusyuk keterima tapi nak wong
medar hakikat. Bahkan wa tafakur wa bil ibadati la sabah. Tafakur sejenak iki padha karo ibadah salat 70 tahun. Bayangno sawabe. Ibadah salat sing sangu di masjid wae mung 30 piro 17 dibanding karo 70 tahun dengan tafakur. Bayangke. Akhirnya iso ndadekno perkara-perkara sing apik. Baru nututi nggawa nang akhirat. Nek ora teko hakikat, Gusti lak ngomong tak kaji ojo syariat ae hakikat. Ben ra rugi. Karena Allah dawuh wal asri innal insana lafi khusr. Demi waktu kowe tak ciptakno dalam bentuk rugi, mesti rugi. Ilah kecuali ilal latina amanu wa amilus sholihat. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil papat-papate kuwi mau ana nang batin. Wong sing nglakoni, wong sing duwe iman lho batin. Ilmu yakin, ainul yakin, aku yakin. Wong sing duwe amalan saleh, sing duwe ikhlas lan tulus. Wong sing iso mewedar antara kebaikan. Ya ngerti hakikat hakikine, saling wasiat mewasiati tentang kebenaran sejati ya gitu. Wa tawassaw bil sabr nang sing sabar iku njero batin kabeh. Dadi sing ora rugi kuwi sing liyane rugi. Sing ora rugi mung kuwi tok. Sing liyane waduh. Cilaka nek wis umur-umur ngene 20 tahun ya ora kenal Gustine. Wong dhewe produk teko Gusti Allah gak kenal Gusti. Dirimu sudah baik, ado-ado teko Gunung Kidul mung nopo. Tuntutan batin apa kuwi? Batin. Lan nang YouTube iku wong ngaji rasa kuwata. Kan sing dipilih sing cocok. Budi. Masih sekolah nggih ngoten SMA kuwata sing dipilih sing cocok. Sing cocok, sing cedak teko omah sing piye ya iku cara sekolah iki. Ngaji rasa yo, enak rasa basa Arab lah. Kau kita kuwi. Nek cara tak apa bahasa sufi niku ono tasawuf. Cuman basa Jawane dianggap rasa. Dadi wong gak ngerti dong, kuwi dianggap sesat iku mergo ditulisi ngaji rasa. Soale gak ono nang Arab iku. Padahal nang Arab iku nek basane basa sufine tasawuf. Basa Al-Qur'ane tauhid. Padha karo iki lho. Toreko. Wah, nek wong syariat gak ngerti ngono, apa toreko iku sesat kongkon juga ketok. Ning basa Jawa niki tirakat. Saking ilate wong Jawa kan ora iso ngomong toreko ngono biyen. Tirakat. Ngomong bongbuk ae gak iso ya biyen bungkul. Sunan Bungkul, Sunan Bunghuk ngono gak iso. Suwi Bunghuk iku jenenge mantune Sunan Giri maratuwane. Nek ora iso ngomongi Bungkul. Kamboja ngono gak iso ngomongi Cempo. Putri Cempo Putih Kamboja ngono gak iso. Cempo ngono ae. Disingkat-singkat ae wong Jawa iku. Akhirnya dadi perbedaan pandangan biyen. Tasawuf iku napa to Kanjeng Sunan? Tasawuf ki rasa. Rasamu sing sak jerone rasa, sing iso ngrasake eksistensine Gustimu ae iku tasawuf. Nah, Gusti Allah sing nang alam semesta kene disebut Ilahi Rabbi. Nah, sing nang jero awake disebut Ilahi apa maksud. Nah, kono Rabbi, Rabbul Alamin. Kene nang jero iku Ilahi yang ta maksud. Bahkan aku luwih cedhak katimbang urip. Nadi mulu Gusti Allah ora ado-ado. Dadi wong iku ora ngerti ya. Nek Allah Azza wa Jalla, Allah sing kanggo keseluruhan jagat, Allah untuk kita semua. Antarane sing duwe jagat ya sing duwe awake dhewe jagat alit iku Azza wa Jalla. Mon nyingkrungno sakjane iki awake dhewe. Nek nyingkrungno suatu perkara-perkara makanya iso nggo HP kan itu. Nah iki elektronik iki. HP ora ono kabel. Tapi nek hubungan teko wasilah jenenge awakmu ambek jenenge Mas Agus ono ngebel Mas Agus lak pintu crek mesti muni. HP-ne awake dhewe yo gak ono kabel.
moro ilah hadratil Kanjeng Sunan Giri Waliullah Al-Fatihah. Wah, langsung ngebel. Asli itu kok. Dadi diculno ini tergantung dari urip. Tergantung dari kuota. Nek kuotane anu ngakses apa wae enak. Nek pas ketul hanya ada dek mampir nang wifi ini warung Rabitatul Mursid apa Rabitatul Kubur nang cedak sentral buka wifi sami mawon nanti gunane Rabitatul Kubur ziarah kubur buka wifi karena kamu kan memang nek duwe kuota data enak tapi setidaknya kowe kontak alam gaib ngono kuwi wis ngentekno petang dino salat among 17 Kelas. Kira-kira rasane. tekke ya nek duwe hajat gede yo mlayune nang ngene Rabitatul Mursid iki nyuwun pengestune Gus Yai nggih nah iku buka apa nek kadoan omong Rabitatul Kubur nang ngene wali-wali sing cedhake jenengan Imogiri Ki Ageng Giring jenengan lak celak Ki Ageng Giring wah leluhur kula niki kula niki leluhure wong anu lho apa Gunung Kidul aku nang Ponjong iku ya rada suwi biyen melok wong kuwi daerah Ponjong kan Gunung Kidul Gus kul pamit rin. Iya, Misal iya. yo goles. Iya, iya. Pamit ya. Nah, ngoten niku celah ben ora mboros-mborosi. Nah, nek mlebet toreko ngene iki napa namine istilahnya iki baiatan niku sami mawon disahno dikunci kadang nek jenengan duwe pulsa 200.000 ngono ben gak boros. Baiat carane apa ngunci dengan cara apa? Ikut paket klik. Nah, ora boros. Nah, iyalah ikut paket. Ono paketan pirang giga iki rek. Unlimited. Unlimited tergantung mursite yo. Wah, kuwi. Iku carane. Sampe nek manual ngene iki ku ziarah kok. Kok gak ziarah kubur duwe hajatan. Ya Allah, ana sing dipertaruhno kabeh. Wah, ya soro. Lha, ora kandel aku ono dhewe lak Gojek. Iya, ono anune ono sing dipertaruhno ora. Maka di alam semesta ini akan ada jual beli di antara sekalian Allah. Hingga nang surat Al-Baqarah ayat 17 bahkan seperti lentera di malam hari kita aneh. Kaya dene lilin nang bengi-bengi. Sing dibutuhno cahayane untuk menerangi sekeliling meskipun dirinya hancur ya. Tapi cahaya itu dihilangkan. Maka dia tak bisa melihat. Makanya berikutnya sampai dikatakan sumun bukmun umyun apa layar di. Ketokane ki muslim kaji bolak-balik pahalane entek. Kecele seperti pasir di atas batu ditimpa hujan lebat tak beruntunglah perniagaan amalan. Nek gak dikunci. Awakmu lali ora nutup YouTube. Nah kon gak maketno. Kon syariatan tok. Entek. Mun entek yo usahaku. Lemes lho. Makane salat bolak-balik aku, Gus. Wis tahajud. Tapi uripku sik panggang ngeten lah. Tapi nek dipaketke aman, ana paketan rego 110 umpama yo. 15 giga apa 20 giga. Wah, sak wulan muater, duitmu 200 pulsamu. Wah, berarti sik sisa. Nah, yuk nang Quran dilarang lah ngucapke selamat Natal apa. Mergo arti kata dilarang beda karo diharamno. Nek diharamno keseluruhan, nek dilarang iku fokus. Dilarang merokok nang kene tok nang kono ora apa-apa. No smoking, ngono umpamane. Nang kene tok nang kono ora masalah. Nah, dilarang kamu mengucapkan selamat Natal. Gus Dur kok ngucapke ya, Gus Dur pulsane oke. Aku beda provider. Nah, sing situk Telkomsel, situk Indosat, makanya dia ojo ngebel kono lho Indosat. Lah, Boros. boros. Anak kuwi gelem ya ora apa-apa. Entek. Lah wong kowe lagi sing pulsa wae 5.000 lah. Gus Dur pulsane jutaan. Ya ora masalah nak ulama. Mas dadi niki ngono tandaburi.
Tadabur iku contoh sing gampang. Makanya apa kok dipentingno baiat iku mau. Nah, baiat dipentingno karena sarane Kanjeng Nabi. 73 umat Islam iku siji sing slamet. Ya sing baiat apa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah sing ngikuti sunah Rasul ora syariat tok. Hakikate iku lapo cangkruk nang Gua Hira barang. Ora syariat tok. Lah nek syariat tok ya aja ngeklaim Ahlus Sunnah wal Jamaah urung komplit kuwi. Hakikate piye Rasulullah kaweruhe? Anak syariat kan mung 13 tahun Rasulullah didukno salat 5 waktu Mi'raj. Usia 50 meninggal 63 tahun. Lah sing 50 tahun kok tinggal. Terus nang Gua Hira ngopo nyangkruk. Ora. Iki termasuk sampean golek ibadah sing 50 taune Kanjeng Nabi. Ora syariat kok. Banjur kudu iso tawajuh. Wong iku macem-macem. Tirakate menungso iku iso diarani lebih ya iso diarani kurang. Nek mangan iku kene mangan ngene sing sehat iku ragane. Banjur badan aluse kuwi malah ora doyan mangan malah dikongkon poso. Kuwalikane. Raga dikongkon turu, kok nak subuh tangi. Banjur nek carane batin iku malah ora oleh turu, melek. Batin. Lah sakniki uripe sampean yamun-yamin iku akeh turune apa akeh meleke lho. Wong sing dirinduwi surga iku sesuk iku wong sing sedikit tidur. Nang Quran. Ayo. Dalam seminggu ana melek ora. Oh iya Kamis malam Jumat alhamdulillah. Dalam sebulan apa nek gak iso dalam seminggu apa dalam sebulan ono apa. Nek ra iso dalam sebulan, dalam 3 bulan apa 6 bulan apa setahun. Lah sak umur-umur ana melek. Film terus. Ngikuti syariat ya repot makane dikai syafaat. 12 wulan iku sing dikongkon ibadah batin mung sak wulan Ramadan. Bengine tadarus. Awane poso. Selanjutnya wis dohir tok ora cukup gawe nang ngene akhirat. Gak cukup. Sulit enggak melek ngene iki. Kemudian informasi-informasi yang duweni Gusti Allah kuwi kaya dene kaweruh-kaweruh kuwi ora iso disimpen nang ngene utek, ning disimpen nang ati. Lah intelektualitas hanya disimpen nang utek. Kondisi spiritualitas ora iso disimpen. Buktine padha duwe uteke sing situ anu ya ora dong. Itu simpen nang ati. Nah Gusti Allah iku iso dikenal iku nang ati. Ora nang dengkul, ora nang gerak, ora nang rukuk, ora nang sujud. Ning nang ngene ati. Nek lahir gerak, lenyap diam. Nek lahir diam, lenyap gerak. Nek awake dhewe bergerak, menengi nang. Nah, maka sang gerak diam itu memprediksi khoyu wa khoyu. Urip lan nguripi. Yang disebut urip iku nek ndelok teko jasate yo bergerak. Ini urung iso dikatakan dene urip sejati, dibutuhke meneng. Lah sing diciptakno Gusti Allah kaya bintang-bintang kabeh ngono mburine meneh. Planet antar galaksi, mburi-mburine meneh. Weteng dedet apa sing weteng dedet itu duduk Gusti Allah. Sing suwung. Lah kulinane didelok sing materi. Sing materi kan ora didelok. Saking gedene Gusti Allah itu. Maha besar. Nek nang awake dhewe sing paling bodho sing paling luas apa awake ngene. Sing paling luas ya batin. Apa sing digoleki saiki? Kowe bakal cilaka sedikit demi sedikit. Nglakoni ora nglakoni ibadah ora ana syafaate. Nek nglakoni syariat tok ya sik cilaka, tapi sik mending sik ana syafaate. Lah kowe kan urung iso nyafaati. Karena gurung itu palilahe Kanjeng Nabi.
sing entuk palilahe Kanjeng Nabi nyafaati kuwi wong sing urip dohir batin. Ahlussunnah wal Jamaah PUNI. Jamaah sapa Gus Santo sesuk mati jamaah Gus Santo ora ana pertanyaan nang kubur. Nang alam barzah jamaah Gus Santo. Makane 73 umat Islam pecah siji sing mlebu swarga kuwi Ahlussunnah wal Jamaah. Mlebu bisnis sapa? Oh, bis iki akas. Anak mobil ngene iki kok mlebu nang terminal akhirat ora iso gak ono PUNI. Enggak ono trayek. Sing diakoni karo ya kamar sanabikum Rasulullah tentu ya alaikum ayatina. Abote nang dunya ngono lho nek gak ngerti kawon iki. Kon pikir nak kon iku wis apik level Muhammad. Kowe goleki positif terus, intuke mung budi gurung kenal Gusti Allah. Kowe goleki nang negatif nek cara garisan ana loro min ambek plus. Kowe goleki nang negatif terus intuke ya dolim. Untuk kenal Gusti Allah sing dolim iku kudu taubat. Lek sing positif kudu berserah diri, ora oleh pitung ganjaran karena Lah sik mitung ganjaran iku mau entuk budi. Ya. Level iku nak wis salat yo sapa ngejit ngono kuwi terus kowe aman aman kanggone kowe entuk syafaat. Syafaat iku pengampunan, antrine gak karu-karuan. Dari Rasulullah waktu nang ora-ora maksar iku kan ngomong, sesuk umatku tak enteni nang Telaga Kausar. Sing mana ada 4 sumber, air tawar, air manis, air susu lan situ air madu manis, air susu lan komar. Kelak kalau wis mendekati Rasulullah nang ora-ora maksar iki, nang Telaga Kausar iki, mongko nek wis diombeni kuwi wis lenyap segala dahaga. Nah kok digoleki sesuk, goleki saiki nek wis ketemu Rasul rasa ningsun nek wene Rasul. Nang ngene kene akhirnya ketemu air madu. Diminum, nek wis diminum yuk banjur diombeni air tawa. Tawa kowe wis ora beda-bedakno. Ono pirang-pirang agama iki jebule ya mung permainane Gusti Allah wis tawa. Ayo sesuk ngombe meneh nek wis nglakoni karo aku ngene iki ngombe air susu sehat rohani. Banjur diombeni terakhir iku sing bahaya iku air mabuk iku mau apa jenenge air komar arah iku mabuk karo Gusti Allah mantep karo Gusti Allah. Nek sesuk begitu entuk iku nang akhirat wis gak mlebu zaumul misal. Maka disebut nang Allah nang surat Al-Zumar, sebagian besar orang dahulu, sebagian kecil orang kemudian, setitik kok. Kenapa kudu ngenteni hari akhir? Padahal hari akhir iso digoreki nang ngene. Buktine apa lho ana ngeki dalil. Awalun akhirun. Kanggo jagat. Nang ngene kanggone manungsa, awalun dan akhirun sinkron karo wadzuhiru wal batin. Ibadah dohir kan batin. Nek kowe mencapai tingkatan batin apik, berarti kowe wis ngliwati hari akhir. Makanya sesuk mlebu swarga tanpa dihisab. Sapa iku Gusti? Mereka lah yang hilang selagi hidup di dunia sudah mengenal diriku aku. Nah, maka seperti apa orang itu? Sebagian besar orang dahulu dan sebagian kecil orang-orang kemudian. Itu. Jadi kita ini perlu koreksi diri ya. Mawas diri karo mawas insur. Iku jenenge ngajine mulat sarira. Wong sing apik mesti sing goleki. Karena semakin digoleki sapa kudu hidup begitu. 20 tahun nih Pak ibadah umpama. Ayo kowe ora adakno peningkatan iki Gusti Allah bendu. Gusti Allah bendu. Monggo. Gusti Allah bendu.
Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Dap. Iki lho, Imam. Nggih. Duwe anak iku umur 3 tahun iso maca majalah, maca apa wae. Bapake seneng ben kanca ketemu kanca. Ben ketemu kanca diceritakno anakku iso maca majalah, iso maca koran. Maca wah seneng banget 3 tahun durung sekolah wis iso maca. Tapi berjalannya waktu 20 tahun ngono isone umur 3 iku anake isone maca tok ae. Pegel wong tuane. Ya, padha karo menungso tobat saat pertama iku walah Gusti Allah senenge gak karo. Berjalan 20 tahun mung isone salat. Dawuh Gusti Allah akan kulaknat orang-orang mukmin yang tidak menggunakan akal pikiran dalam mencerna ayat-ayatku. Dilaknat. Iku nang surat Hud ayat 100. Bahkan Allah melaknat orang mukmin. Lho wong ku salat yang gak gunakno akal pikiran dalam mengenal ayat. Malah tibone laknat. Nggih. Isone mung jagakno wis seluruh musuh itu. Wong itu pada level itu kan. Sajane batine wong iku terungkap iku karena sesuatu hal. Nek kowe wis profesional di bidangnya ngono kuwi mesti ana suatu peningkatan. Apa? Profesional nang olahraga wae peningkatane mesti ana. Dadi tim officer wis ora digunakno meneh umure dadi pelatih. Ora digunakno meneh umure dadi orang-orang sing fasih di bidang iku akhire didadekno kepanitiaan olahraga tersebut. Nah begitu peningkatan. Nah itu ora peningkatan, ora ono peningkatan. Agama iku yo ngono. Wong agama iku nek wis fasih, karo fasih wong agama tekan. Wis tanpa perintah meneh. Subuh iku rasa diperintah wis tangi wis ora ono sing ngekang ora ono sing ngongkon. Wis kewajibane wis istiqomah. Nek wis istiqomah gak ono peningkatan meneh ke atas ya. Dianggap gak berguna iku diluwahi kok mati. Kok iso Gus lah ya suatu taman bunga yang indah kata Rasul yang dipetik itu pasti bunga yang terindah. Nek wis ora ono manfaat gunane dijupuk. Tapi nek sik ono manfaat lan gunane beda sik diawetke. Karena kepengin peningkatan meneh. Padha karo bapakmu nek danai kuwi. Wong bapakmu sugih. Nek kowe sik sekolah terus dana iku mini. Anak sekolahmu wis mantep piye? Tadabure nang ngono. Ya kecuali yo bapake melarat yo, nek iso mandek sakmene ae. Iki tadabur. Allah kan Maha Kaya. Terus wae pembiayaan. Nek bapakmu umpama sugih kowe sekolah S3 sampai nang dia tak biayai. Ha kowe nak mandek apa ono di pembiayaan sekolah? Ora ono tindak PR. Demikian Gusti Allah jamin keseluruhan hati ini, pikiran ini, ikhtiarnya dijamin selagi ada peningkatan. Sampai waliullah pun begitu. Si duwe derajat waliullah dijamin terus karo Gusti Allah. Si gelem ningkatno terus dipilah-pilah dhek teko derajate menjadi wali khatam. Dipilah-pilah meneh derajate engko ana sing diposno dadi wali auto. Dipilah meneh ana sing didadekke wali jadab. Ono meneh sing didadekke wali kutub. Itu pilar terus. Sampai sisa. Lah nek kowe nyukupno diri berarti kowe nyukupno kehendak. Nah, kowe tinggal awakmu akan digeser karo Gusti Allah dengan suatu permasalahan dan kebutuhan. Geser karo Gusti Allah. Ya mana nek kowe ora ningkatno ya dikukur. Suwi-suwi wis ora neko-neko dikukur. Disebut neko-neko iki kaya apa ta iki?
meningkatno kualitas. Pada saat Allah berkehendak, Gus iku yo ngrasakno. Nek teko wedarane pikiran, teko apa namanya alam pikir masa depan dan lain sebagainya. Dulu antara kuliah dengan bertoreko aja sudah bertolak belakang. Hingga saat tirakat Gus iku berpikir, wah masa depanku yo piye. Tetapi sing duwe masa depan kabeh Gusti Allah. Wis engko lak ono. Dilala aneh pada saat mudun tirakat itu sing sementara cuti kurang tahun iku iso ora ono cuti. Ternyata apa kanca-kancaku semesterku iku sik hingga aku iso dadi semester 5. Lho. Sakjane aku ki semester 3 lho wong cutiku sakmono suwe iki. Kok semester 3 ternyata ono kancaku wedok iku sing gondok sing sering tak cuti. Jahat kon iku ton saiki ora tau diajari aku ngene-ngene makane kon kata sapa. Kapan? Mekanismenya itu ada. Yang aku meneng nak diceritake apa do gendenge. Sing kono ya urung karuan percaya sing aku gendeng lha apa ngono iku diceritake. Lho misen mlebu kapan wong aku ki wis meh 2 taun iki ora mlebu kuliah toreko. Ujuk-ujuk sing semester iki kok ono kabeh dan apik-apik nilainya. Ning poli biasane biyen koyoke nyuntui nak saiki ora blas. Biyen iku ada yang menggantikan. Ya ada yang menggantikan macam lah perkara gue. Saya bagaimana dulu dan bagaimana enggak, itulah wujud cara berserah diri. Nah, cara berserah diri itu mesti ono sing ngatur. Sesuai derajat itu ono sing ngatur. Ya menurut logikanya dhewe gak nyampe. Terputuslah nek kene tirakat, bertoreko, kemudian sini nih kuliah formal, sekolah formal itu terputus. Dan aneh kemampuan kecerdasan itu juga mengalir. Enggak ketinggalan. Enggak ketinggalan. Dipermudah hanya dengan membaca buku. Sekali aja membaca buku sudah bisa menyimpulkan loh. Dipermudah hanya dengan 1 kali aja hadir. Sudah dipermudah sama Allah itu kan. Begitu. Ada dalam unek-unek keseharian begitu kita bingung. Saya ini mau kemana ini arahnya? Memang sudut pandang demi sudut pandang itu kita lalui terus. Waktu hidupnya hati saya waktu saya kerja di bank. Maksudnya bapak apa kerja di mana itu? 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan itu nggak bertahan karena hidup-hidupnya hati saya sing dikongkon gini, disuruh begini. Saya harus kemana ini ya Allah loh. Nah, akhirnya gak kerja meneh. Padahal pada masa saat zaman saya dulu suatu pekerjaan yang apa namanya yang intelek itu kan dibutuhkan dan sulit sekali orang mencari kerja. Nah disitulah kesempatan kita untuk bisa ini, senjata saya tidak pernah saya mengemudi, saya ikuti aja. Kemauan alam ini saya ikuti terus. Yang bagaimananya arahnya ke dalam batin saya sendiri diikuti. Situasi dilema pasti terjadi. Kau pikir kau untuk mengalami dilema? Saya pun dilema hebat. Bangun pondok pulang-pulang anak digawa minggat cerai dilema ora wis. Dilema hebat. Cuman kita ndak ngikuti dengan bahasa emosi. Cuman ngikuti dengan bahasa keadaan. Karena Nabi pun juga diuji seperti itu. Diuji seperti Nabi Nuh. Wis nulungi bojone kecemplung sampai anake kan ambae dipisahkan.
seorang nabi itu doanya mustajabah sih gak dikabulkan karena untuk tirakati Nabi Nuh itu untuk menirakati anak keturunannya lanjutan. Bagaimana beratnya dikasih usia 950 tahun hanya untuk nirakati anak turunnya. Ya kita ini lanjutan dari anak turunnya Nabi Nuh. Pedote Nabi Adam itu mau disisakno Nabi Nuh cuman 8 orang. Bayangkan itu, nangis setiap hari Nabi Nuh hanya untuk menirakati anak. Maka disitulah konteksnya. Nah kita ini nirakati diri kita sendiri ya gak becus. Mau dikasih dilema kita ini bingung. Dan gitu harus memilih. Allah cuma mengingatkan aja di ayat. Apa itu? Ketahuilah harta anak dan istri itu fitnah. Fitnah untuk mendekat ke Allah itu kegondelan, maksudnya ngono ora fitnah ngono-ngono ora. Wis kegondelan akeh nang ngene ngono ya ora gablek. Dan kita cuma dicetak oleh Allah satu untuk sadar pemahaman. Makanya jikalau nur itu nempel ikhoyun itu nempel nur, maka yang ada adalah mata batin terbuka dan kesadaran pemahaman. Artinya apa kok sangdat berada pada tingkatan kesadaran pemahaman? Karena untuk mengantisipasi dilema ini. Rasulullah pun juga meninggalkan keluarga Khadijah sampai bingung nang gua itu. Kok pikir Rasulullah gak dilema? Paling penak iku nak wong bertapa wis raruh kapan waktu moro dadi. Iku paling bersyukur. Gak ngerti kejadian itu. Entahlah alam ini mau berbicara apa tentang diri. Bagaimana sang Durujatun Tokoh? Bukan Durujatun Sultan yang diceritakno nang ngene kitab Mujad itu. Durujatun itu tokoh melek-melek wis dadi wali. Semuanya itu kita nggak tahu arahnya. Nah kalau kita nggak mengejar semuanya lewat toko broto ya kita mesti ngerjarnya harus dengan torok. Poso ngrami ngene iki kudu nguwati iman iki. Cedak-cedak marang Nabi Tatul Kubur marang Nabi Tatul Kubur. Wong iku kudu iso mateni salah siji, Pak. Nonton TV lurus ben fokus salah sijine piye? Pateni sing gak bermanfaat iso. Nonton sih. Karena nonton loro-loro ini bingung kowe ora bakal fokus cerita. Mas yo to sik nonton. Kecuali kowe torok broto berusaha memalingkan ke satu sisi. Nuruti donya engko ana masalah meneh. Sing ganggu pikiran kene. Terus gampang lah akhirate gampang. Engko terselesaikan meneh ana masalah meneh. Ora rampung-rampung. Nang urip aku ngalami. Nuruti akhirat masalah 5, 10, 200 selesai kabeh. Kowe ngerti ceritanya Ashabul Kahfi sing tidur 309 tahun. 7 pemuda berserta anjing. Itu masalah apa? Dia penasihat kerajaan, bayangkan agak digoleki kerajaan. Pada saat itu kerajaan Romawi itu wis ditaktore hebat. Sang Raja Maksis. Hingga penasihat kerajaan itu dipilihlah orang yang tercanggih, yang hebat. Terpilihlah 7 pemuda itu tadi. Yang mana memang itu nak cara kuliah ngono paling hebat. Wah, itu sebagian muridnya Plato. 7 pemuda itu. Kemudian sang raja ini mengangkat dirinya sebagai Tuhan. Bagaimana dia menasihati? Tak mampu.
salah satunya memberontak ke 7 pemuda ini. Hingga akan dieksekusi, singkat cerita ini dieksekusi. Akhirnya lari ditemani anjingnya kerajaan itu. Akhirnya ditidurkan di goa. Bagaimana dengan masalah seluruh kerajaan ini dibebankan ke 7 pemuda tersebut. Durung si A, si B, si C diselesaikan secara satu persatu, timbul lagi. Kita pergi gitu. Dicari oleh raja-raja. Bahkan sang 7 pemuda hampir tidak bisa berpikir. Kenapa? Adiknya, kerabatnya, bapaknya, ibunya dibunuh satu persatu. Bingung ini. Kon gak muncul pateni jebret kan. Kok nggak ada apa-apanya dibanding dengan 7 pemuda Ashabul Kahfi. Hingga jikalau ada suatu kematian yang bisa dipilih, maka akulah memilih kematian 7 pemuda ini. Ketiga-tiganya berdoa sambil bersembunyi di goa. Datang malaikat Jibril menyatakan, andai kata ada suatu pilihan selain kematian, apa yang kau pilih? Indahnya jikalau saya tertidur itu bangun-bangun sudah damai. Seperti begitu kira-kira indahnya itu. Ditidurkan 300 ditambah 9 tahun, jadi 309. Artinya apa? Dalam tahun Hijriah ditambah 9 tahun 309. Di dalam tahun Masehi 300 tahun. 300 ditambah 9 tahun. Hingga dia tertidur 309 tahun. Kemudian dia bangun-bangun, raja saat itu sudah mukmin. Dikenang masih ceritanya 7 pemuda yang jenius. Ternyata masih hidup, dihormati sama sang raja. Apa pilihannya? Kemudian raja tersebut itu raja yang iman. Pada masanya Nabi Sulaiman dan masanya Nabi Isa alaihissalam. Raja tersebut adalah raja seorang nabi juga di antara 224.000 nabi. Kemudian sang raja bilang, janji Allah setiap doaku pasti dikabulkan. Apa yang kau minta? Kemuliaan ini dari yang kau inginkan, hai pemuda. Mumpung aku suci, kembalikan aku ke hidrat Allah. Dia minta kembali kepadamu ya Allah. Sujudlah ke-7 pemuda meninggal semua. Ashabul Kahfi dengan nama yang baik dikenang sampai Al-Quran. Ashabul Kahfi. Rajanya bagian dari Nabi juga ya? Bagian dari Nabi. Ya, cuman bukan golongan Nabi dan Rasul. Sama dengan Sam'un. Sam'un juga seorang Nabi tapi tidak punya umat. Samson yang terkenal Samson. Dia seorang nabi tapi juga nggak kenal umat. Bahkan Rasulullah sempat guyu terkiki-kiki saat terawang Samsun itu. Samson itu diterawang karo Nabi Muhammad dan dia golongan Bani Israel. Waktu diterawang itu dia melihat, kau ini nabi akhir zaman, titip salam semua. Aku nggak punya umat ya Nabi. Guyu Nabi Muhammad itu. Guyu kepiki-piki, tapi aku membunuh 3.300 orang dalam pukulan tulang untaku. Jadi satu titik dia membunuh orang Bani Israel. 3.300 orang ini satu titik. Sampai mayitnya tumpuk-tumpuk, dia berada di atas mayit. Wah, satu titik. Lalu disebutlah Samson. Kalai karo Delila. Saking gak iso ngalahno Samson, ngutuslah orang cantik yang namanya Delila itu. Nah, iku makane Kanjeng Nabi guyu kepikul-pikul karena gak duwe umat. Ono umat wedok siji sing melok kepencet. Nek nang ngene iku wong sakti iku kalahe karo dilalah ngono. Kan ngomong iso dilila. Dilalah karo wong wedok 16 ngene. Kalahe karo dilalah ngono iki kan. Asline dilila iku. Delala kocokmu delala. Iku dikaruniai kekuatan baja Samsun itu.
Jadi macam-macam cerita-cerita dulu saya waktu duduk di Gua Hira ya gitu inget-inget karena pelajarannya Ashabul Kahfi itu. Hingga saking suwine ngono kuwi aku iki dungane iki donga serampangan deh, enggak donga serius ngono kuwi. Dungane ku gak teko zikir apa seneng belajar merenung ini batin. Dungane iki gak tak ucapke batin. Ya Allah, umpama kula nyuwun saged tilem kados Ashabul Kahfi itu. Karena saat itu belum ada HP, jadi keterangan dari pihak keluarga apa kan nggak mendengar. Dan ibuku itu saking bingungnya ya sampai golek wong pinter karo kiai-kiai golek anake nang ndi kek tahun 89 90 kan durung ono HP. Ati golek nang kiai-kiai ndeteksi anak kula niku teng pundi mawon niku. Nah, iku nang ngono kuwi. Akhire ditidurkan lah. Rasa kuwi ya mimpi-mimpi ngono kuwi biasa koyo ngene. Ya lho iso. Jadi makanya kalau kita ini sing didelok karo Gusti Allah temenan. Temenan kan. Jikalau kau berada di dalam rumah, maka seluruh ruangan rumah anak istrimu kau akan ketemu. Jikalau kau berada di luar rumah, maka yang ada di luar itulah kau sering ketemu. Bukan berarti kau meninggalkan rumah tersebut. Jikalau kau masuk ke rumah lagi, maka tampaklah apa yang ada di dalam rumah tersebut. Paham maksudnya? Jikalau pikiranmu merana kepada keluargamu, maka kesibukan dan apapun di dalam keluarga itu seolah-olah meruang lingkupi pikiran dan hati kita. Jikalau kau keluar, maka kejadian yang di luar itu ada. Tinggal di dalam diri kita, mana yang kau adopsi makan? Sifatullah atau sifat-sifat yang lain? Kalau kau mengenal ilmu gaib yang ada di luar, selebihnya kau harus menguasai ilmu gaib yang ada di dalam. Untuk hubungan dengan di luar. Ya begitu dong. Ibarat kau punya suatu perusahaan PT, paling tidak kau punya duta-duta yang harus untuk melobi dari PT-PT yang ada di luar sini. Lobian ini yang diperlukan. Kau pengen koyok gosing muda begitu aja. Pinter lobby. Nek hanya kamu mempunyai ilmu gaib di dalam dirimu, kamu tak akan bisa apa-apa. Yang lewat hanya sifat-sifat nafsu dan rububiyahmu sendiri. Kok bisa cari uang, cari apapun, mendownload dari sisi luar HP ini. Kalaupun kau beli dari manapun aja, standarnya masih netral. Tapi dibutuhkan kecanggihan semuanya ini dari cara mendownload dari luar. Maka HP-mu jelas bisa kau protect, kau gunakan untuk semua aplikasi. Demikian dirimu. Nah, dirimu hanya seongkok bermemori berapa, RAM-nya berapa, memorinya berapa. Untuk mendownload ini mampu enggak? Kadang diwejang ini ki ono sing gak mungkin. Butuh upgrade. Di sini kualitas HP itu menentukan dari kualitas keturunan. Anak kowe mudeng berarti berbahagia keturunanmu ngomong. Makanya ilmu tauhid itu gak iso digoleki teko ganjaran ibadah. Istilahnya prestasi dalam ibadah sholat. Nyatane sing 20 tahun ae dadi takmir ya turun bar sholat. Karena itu adalah pemberian dari leluhurmu tauhid. Padha kowe entuk harta sing entuk hasilno dhewe kan jeripayah pikiran dan keringatmu sendiri. Tetapi kenapa kamu bisa punya hotel? Karena kuwi warisan dunia teko mbahmu. Hasil yang dihasilkan kita adalah ibadah sholat itu sesuai syariat. Tetapi ada kemampuan kamu bisa berhakikat dengan mengenal Allah. Itu warisan dari leluhur. Maka kenapa ada ono wasilah nang leluhur Bapak Ibu? Kau berterima kasih sama leluhur. Nah selagi ini siapa mbahku boleh?
nek ora ketemu selameti kagem leluhur kamu. Karena ndak bisa. Ibarat kon duwe hotel tanpa jeripayamu. Nek namanya ibadah ya boleh duit ya teko jeripayamu saiki kemampuan kamu mencari rezeki sekarang. Ataupun kalau lebih. Makanya diarani kon dicurigai karo kancamu kantor. Padha gajine 10 juta kok iki iso tuku mobil Alphard ngono kon ora ngerti entuk mbae siji-siji. Bapakne sugih. Iki anake 10, iki anake 2, tuku mobil ae kangelan jeng iku sing 10 iso tuku hotel umpama ngono kuwi. Gajine padha, jabatane padha malah dhuwuran aku. Ora iso. Ono wong salat batesane mung 3 wulan bae lagi entas salat sing aku 30 tahun apa 20 tahun ora iso ngene kok dekne iso ngono ha kuwi. Warisan iku ora mung donya tok, ilmu batin, ilmu man koto amaluna ila fisalasin ilmu sing bermanfaat. Mati putus hubungan amal kecuali 3 perkara. Sedekah jariah, anak sing soleh, terus ilmu sing manfaat. Ilmune iku iso nurun nang ngene anak. Makane ilmune wong mati iku iso nurun nang sampeyan iki mbah-mbahmu. Bersyukur awakmu sampai belajar ngaji tasawuf iku nek gak teko mbahmu teko ndi? Tak tahu. Akeh kok sing takmir masjidmu ya do turu. Ayo teko ndi karena ra duwe warisan tau. Ora pemberian iku tau. Ora teko prestasi ibadah. Logikane gak nyampe teko prestasi ibadah. Warisan. Marane do nyurigai wis ngono. Kenapa kok ngelokno kowe sesat nyurigai? Mergo ora duwe warisan. Wong padha gajine. Padha salate nang masjid. Lho, enak kok sing sitok iki iso ngene, sing sitok. Saking ora duwene dekne ora mampu yo ngilokke kowe sesat. Saking ora mampune. Aku emang pegawe gaji 10 juta wae sewulan padha karo aku. Kok iso tuku hotel umpama ngono kuwi saking ra mampune mikir. Korupsi yo ngarani kowe korupsi, ngarani sing macam. Padahal iku hasil teko warisan leluhur. Perlu terima kasih. Leluhurmu mengayak petunjuk. Engko nek wis dislameti apa kuwi? Mancinglah leluhur. Ngekeki gas lah. Nah, makane Ibrahim bapak para nabi, Sunan Ampel bapak para wali. Kenapa teko leluhure kuwi dijogo tauhid terus sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Sunan Ampel ngono jogo sampai Raden Qasim, dadi Sunan Derajat, Sunan Bonang, Magum Ibrahim, dijogo terus sampai sana. Demikian mbahku, Mbah Sira kabeh. Nek ora percaya wong ngono kongkon mati dhisik baru ngerti. Senduli karo mbae goblok kowe iku. Wong tak kei rasa ora ngerti rasa iso deteksi iki rasane. Saat aku kok nang kepengin nang Gus iki. Apa iku? Tasawuf. Rasa aku kepengin merapat. Jane nglakoni iki gampang mung kari istiqomah kok setitik anggar istiqomah dadi yo. Nglakoni gampang kowe ngopo? Ilmu rasa iku nang ndi-nandi kok ana kok krasa. Oh jenenge warung nang ndi-nandi wong sing cocok ya warung situk iku tok. Warung pangkon. Nah kuwi ayo sak karepmu. Mboten maksudnya dipangkon bisa panjenengan kan. Anda memberikan dibangun panjenengan baru ngerti. Pun salah paham dah. Ngari pikirannya ngerep. Dikatakan beri sponsor titik. Nah, tadi di situ lah kita. Rasa iku dikedepanno sik rasa. Kowe kudune piye carane ayo nyipta. Cipta rasa lan karsa nggunakno cipta. Karena apa yang kamu dapatkan sekarang ini buah hasil ciptamu yang kemarin-kemarin. Hanya bedanya kowe nyiptane amburadul wingi. Ora dipaske saiki. Menurut dununge. Ayo to, nyipta saiki karo wingi kuwi padha. Anak wingi kowe amburadul. Amburadul iki apa? Ha kena kesan sing mendalam. Ya to, Rexona. Nggih. Iklan.
Nggih. Pelan tenan. Nggih. Reksona. Ono kesan mendalam kadang-kadang mangkel karo wong, kowe nyipta. Akhire kabul nandi-nandi nggone kepethuk wong sing dimangkel iki. Apa kowe seneng karo wong nyipta kuwi? Nandi-nandi engko to masalah. Terus iku nyipta. Anak wong Jawa, wong Wali ku pinter nyiptane saiki nyiptane diarahke Pak supaya duwe kesan. Meneng kowe nyipta kepengin apa makmur iki. Yuk dirasake rasa iku aja dileboni rasa ki ana loro, rasa sambat karo rasa bersyukur aja dileboni sambat syukur wae. Iku cipta rasa karsa, hana cara ka. Dadi karsa kasunyatan. Anak rasa sambat iku ora iso mbuktekke kok tok nggo terus wae. Ayo ta ono rasa loro. Rasa sambat iku lho mbukteknone mesti entuke karsa sing elek terus. Lah ora usah digunakno. Ciptamu piye? Anak ciptamu kowe kepengin duwe omah sesuk ngene kowe kepengin duwe, kowe kepengin dadi kaya ngene iki. Iku berarti kan kowe nyipta fisik nata gambar. Umpama iki mau ana tanah kosong ngono gawe omah ngono kira-kira sesuai gak karo gambar? Sesuai. Digambar iku sesuai sesuk aku nak duwe omah modele kaya ngene. Wis digambar. Iku cipta. Lah rasane iki golek duit iku mau. Yo engko karsa nak duwe duit mesti gambare persis karo sing dicipta iku. Gampang to? Gampang. Carane entuk rasane kuwi mau ana loro. Rasa elek karo rasa apik. Lah rasa elek iki kaya sing sesambatan, mengeluh dan iki diilangi. Rasa sing bersyukur, sing pasti, sing gak oleh ragu-ragu laroi bafihi udal mutaqin. Dan kalau kita iku laroi bafihi udal mutaqin. Jangan sampai ada keraguan fihi ing dalemmu. Udal petunjuk lil mutaqin. Dadi ora aku pasti ngene. Wah, duit entuk. Anak cara ndohire. Mari ngono digambar ditukokke tanah, ditukokke apa semen, granit apa gawe mesti sesuai. Kemudian tingkatane karsa. Ho iku ora ana apa-apa mbiyen sing ana. Ho iku ora ana. Ya to. No iku lenggonane, ora ana ning iso dipastikke dadi ana iki cipta nang. Nang ndi carane nyipta? Cara cipta rasa karsa. Teko nyipta iki kowe nyipta apa? Engko nek kowe melek sing berjalan iku ora ciptamu, rasamu. Rasamu ngikuti cipta iki ta. Yuk mangan dugi karsa sing tak praktekno karet ya. Iku iki kowe nang kene karete diulur ini. Arep rene sak karep. Iki ciptane nang kene. Iki nang kene to menungsane. Dicipta rono. Wis. Nek dicuk iki rasane iki. Cipta rono. Plek apa rono. Iki culke. Tek mesti ngikut. Nang kene cisake. Ora mungkin awakmu nang kene tul mlayune rono ya, mbok nak merosot kabeh. Lah bener lho. Iki arahe nang kene tul. Bahkan dicalke ngono ya mlayune rono. Searah dengan sing Nah, kan ciptane niku nang ngene swarga. Tau pokon blakran nang neraka yo, kepengin neraka yo mbok nang ngono. Bagus nih Kak. Mboten. Pengen cipta. Yo mbok nang ngono. Iki ciptane iki nang kene. Bagus diculke tas. Dadi ngikuti gerak iki ngikuti. Makane sing diolehi awake dhewe saiki buah ciptane wingi sing kocar kacir. Kowe ora ana gawe ning nglamun. Aku iki nyipta dhewe ning ayo nglamun ae. Makane diseneni wong tuwa-tuwa lak ngono. Nglamun ae. Gak ilok. Karena iku sedang gambar. Nah, nglamune wong toreko enak. Goleki ono. Nang kene iki ono apa? Baitul Makmur. Iku ono alam sadar. Kaya ngene iki, alam tidak sadar, angen-angenmu ciptamu iki sing bahaya. Alam sadar ki mung 80%. Sing 92% iku alam tidak sadar. Ciptamu. Ya toh, alam tidak sadar. Alam sing kowe guru ngerti nabi ono berdampingan. Satu contoh gerake jantungmu. Ora ono sing tok perintahno gerake tumbuhnya rambut dan kukumu. Kowe ora bakal sedina kudu tumbuh sakmene ora ono sing ngongkon.
alam tidak sadar. Nang kene iki. Anak kowe gunakno nang iki tok. Jatuhe apa? Nek kowe berkaromah dadine sihir, tidak pernah melibatkan hati. Tongkate Nabi Musa dadi ula. Wong-wonge tukang sihir ngeculke taline dadi ula, padha dadi ulane sing situk sebut sihir, situk sebut mujizat. Karena sing situk iku ora nggunakake ati. Teko ndi iki sumbere? Nah iki alam sadar, alam bawah sadar, alam tidak sadar. Iku kudu gathuk sinkron karo ilmu yakin. Ainul yakin. Aku yakin. Iki alam sadar nang ilmu yakin. Kenapa kok iso dibeding? Wong yakin, ilmu yakin iku nek ora didelok dhisik teko alam sadar, ora yakin. Ora kuat dadi wali gobok ta. Wali apa? Wali kukun. Wali murid iya. Karena iki dicampel iki antara utek karo ati. Butuh ainul yakin. Ainul yakin iku nang alam bawah sadar. Ki rada kuat. Lah, ainul yakin piye? Kowe memori sinang atiku, mendownload apa sing nang alam iki nang dirimu. Aku lu limang itu bisa pilihlah anbatum walaya walatasun. Mereka yang mati di jalan Allah tidaklah mati, melainkan hidup. Lah nanti nek kowe ilmu yakin iki mau gak nggunakno sing iki, ya wis dimakamno iku Kanjeng Nabi nang Madinah. Karena apa sing tok delok baru tok yakin iki ilmu yakin. Tapi ainul yakin di-download, sesungguhnya mereka masih ada. Sing hidup bukan jasate ning rohani, nure. Maka Muhammad rasul ingsun, Nuh getih ingsun, Ibrahim ati ingsun. Makane sadate beda-beda. Satu la ilaha illallah, satu ana Ibrahim, Safiullah, satu la ilaha illallah, wa satu ana Musa kalamku Musa. Urip nang kalamku. Didownload. Suwaraku Daud, kekuatanku Sulaiman karahmatullah. Nafasku Isa Rasulullah. Sadu la ilaha illallah wa sadu anna Isa Rasulullah. Sing cedhak karo insune Gusti Allah Rasulullah. Rasulullah rasul ingsun. Asyhadu an la ilaha illallah wa sadu anna Muhammadar Rasul. Ainul yakin baru alam bawah sadar kecantel. Aku yakin karo alam yang tidak sadar. Tumbuhkan kegaibanmu, mongko kegaiban alam akan ikut. Carane piye? Tengah-tengah antara batasan ini dengan batasan ini, wong duwe napas. Makane nek napas ilang mesti mati. Makane Nabi Isa alaihissalam durung mati. Sebab nek mati dunia iki ikut mati, Pak. Wali khatam cuman situk tok Nabi Isa alaihissalam. Nggone nang ndi? Kenapa salat maghrib 3 rakaat? Nggone nang ndi? Nang irunge awake dhewe. Sing gawa sapa Nabi Isa. Kenapa 3 rakaat? Ana tanapas anpas nufus. Tarike nafas, megenge nafas, hembuse nafas. Tarik. Tahali. Takholi tajal. Iki baru manunggal karo alam. Mangasu mingi sing budi, sik ngangsu budi. Mangasu malaning bumi. Nah, iki baru kowe ngerti hakikate alam. Mamayu hayuning bawono. Jalma sulaksana insanun kamil sarira bathara sira wali sira dhewe. Baru ketemu. Kowe ngono Mas yo puji-pujian kaya ngono ya tetep awakmu ora bakal dadi wali. Isone lagu kok. Wali murid. Ora bakal nek kowe ora iso nggayu carane narik nganggo tanapas anpas nufus. Jami. Apa ilmu yakin iku sing dihasilkan teko buah telinga mata sing didelok baru diyakini ilmu yakin. Nek ora-ora. Apa ainul yakin mendownload orang-orang yang sudah ada huni sifat dimasukkan kepada sifatnya sendiri. Termasuk hiduplah 25 nabi di dalam diri. Makanya rukun iman iku jelone nang ainul yakin. Ana apa ae? Iman rukun iman ana pira 6.
percaya karo Gusti Allah, malaikat, nabi, kitab, takdir, hari akhir iku ono nang ndi. Aku luwih cedhak katimbang urat lehermu. Oh iya, Ainul yakin Gusti Allah rasa digoleki nang ngene wae. Ainul yakin, wis ora ilmu yakin meneh. Percaya kepada malaikat nang kono ki ana Jibril, Mikail, Israfil, kene ya ana amarah Sufyan wa Mahmud. Lho, amarah nang ngene perasaanku, Sufyan nang ngene pikiranku, luwamah nang ingatanku, akhlak iku nang ngene mutmainah. Ikulah Jibril, Mikail, Israfil nang awake dhewe wis ketemu. Nabi-nabi ya utek kuwe Dris. Lho, sifat derajatku nur buat sis. Adam kulit mamim sing ketok. Yo, getihku nur. Lho, wis kontolku Yunus karena dipangan iwak junjang iku sik urip. Ah, sperma semanimu juga urip. Makane sing nggawa surat duhur ana mani wadi mati manikem kenapa petang rakaat. Nah, nafasku Isa alaihissalam rohulullah. Rasaku rasa ningsun Nabi Muhammad. Jeneng ingsun Muhammad. Selawe nabi ana nang awake dhewe. Kaya dene Rasulullah 224.000 nabi ana nang awake Rasulullah. Karena waktu di Mi'raj, Isra Mi'raj, nabi diimami 224.000 nabi saat nang Masjidil Aqsa. Logika pakai ilmu yakin, iyakah 1000 nabi aja wis 1000 orang aja kebek mbludak. Sak lapangan bal-balan ae mek 7.000. Iku 224.000 nabi undane kebek Palestina iku. Ayo, ora ngono, maksude nang ngene awake. Nah, kuwi kecekel nabi ini. Kitabe saat aku ngudar tentang sejarah, aku sedang menjabarkan Taurat mengapa. Saat aku ngudar tentang keindahan dunia, Daiwan Daud, aku sedang membuka Zabur. Saat aku ngudar kepastian, aku sedang buka Injil. Saat aku membuka unsur rahasia rahmatan lil alamin, aku sedang buka Al-Quran di dalam diri kita. Iku ainul yakin. Nah, konsep takdir silakan. Kon kudu iso nentukno takdirmu dhewe. Wong wis dipasrahi takdir kok ora iso nentukno takdirmu dhewe. Kudu awake dhewe. Jerone takdir iku loro, Pak. Berpasang-pasangan, ana lanang wedok, rina lan wengi, apik lan elek, perjumpaan lan perpisahan, kehidupan lan kematian. Iku takdir dimasukno memorine klik. Kowe dikeki jodoh iku takdir. Makane nang weteng kan nas takdir kan. Rezekimu, jodohmu mami. Saling berhubungan. Nah, nek awakmu iku urip wae ora iso milih. Dadi bapake sapa, ya to, dadi anake sapa ora iso milih. Kudune nek mati ana jodone situk sing disebut iso milih. Ki Ageng Giring iso milih lho nggonmu. Kowe dilemeki giring kok. Nggih iso milih lho. Ki Ageng Giring. Matine njaluk kapan? Karena dekne dikeki jodoh nek wis ketemu perjumpaan, mesti kowe kudu belajar tentang perpisahan. Nanti kowe ketemu bojomu ya saiki belajar nek pisah piye, pisah urip apa pisah mati. Aja bingung kowe nek ora jagani. Nek wis dijagani ero cara menyelesaikan. Ora bingung-bingung. Saiki kowe dilahirno karo menungso rupa menungso sing gak ngerti bapak ibuke sapa, ora iso milih to. Mestine martine kowe iso milih. Nek ora iso milih kudu ana apa nang awak. Kowe arepe diuripno meneh kudu sampe iso milih. Sumayu mintukum sumayu hikum wa sumaila. Kapan kowe mati teko urip tak pateni meneh, tak uripke meneh, tak pateni meneh wa sumaila turjaun. Kemudian kamu kembalikan kepadaku, iku dalile Musa. Surat Al-Baqarah ayat 28 aku. Kapan kowe urip? Kowe mati.
tak uripno meneh, tak pateni meneh, wa summa ilaihi turja'un, kemudian kowe tak muksa. Mekanisme iki ku arepe melok toreko apa? Iki dalan ya. Kowe arep nang di Jogja apa Jakarta mekanismene arep numpak Toyota, Honda, kuwi mung kendaraan. Nang kene kan ono alam sadar, alam bawah sadar, yuk nang alam tidak sadar. Piye kukuten lebokke alam sadar iku nang bawah sadarmu, jadekno siji lebokke nang alam tidak sadarmu. Karena Allah tidak mampu dijangkau dengan alam sadar dan alam bawah sadar. Nek wis alam tidak sadar, awale awak dhewe nek umure 53 ngene iki 54 tahun yang lalu durung iso disebut ada dengan suatu sebutan apa. Umurmu piro 41 tahun yang lalu sebut apa? Belum iso. Teko alam sing tidak sadar. Banjur didohirno nang alam bawah sadar sik bayi. Ning sik urung ngerti, urung sadar. Yuk didohirno meneh nang alam sadar. Banjur saiki kongkon balekke teko alam tidak sadar nang alam bawah sadar, nang alam sadar. Wis kulino nang alam sadar kongkon balekke meneh mukso nang alam bawah sadar, nang alam tidak sadar. Kewoan kok. Iki arepe balik. Wa summa ilaihi turja'un, balik. Pertama-tama sing cinta nang ngene atine dibalekke, ora kedunya. Wis ora ben masih dunya ku ngene ben. Ora kedunya hingga awake dhewe matine penak, balik nang alam bawah sadar wis. Nang di barzah. Barzah iku nang ndi nggone roh suci. Nggone nang ngene anak putune do nempel. Hingga awakmu pada suatu tempat kowe merasakan. Iki lho. Buka. Iki mau nek. Ya. Kene akeh iki sing angel. Lara ketik iku. Nah kuwi menapa ya ngono mlajune nang alam bawah sadar, ya alam tidak sadar, mesti kenal Gusti ini. Karena dulu kita bagian dari sifat ruh Gusti. Nah iki sing konsep tahalli, tahalli, tajalli, manunggaling kawulaning Gusti. Dulu kita satu, belum punya jasad, dulu kita seonggok sang ruh sing gathuk karo ruhe jagat. Wis, nek sik nang kene sing diingino swarga wae. Mati nang kene dadi masalah. Dikumpulno sesuk nang ora masalah. Dikutek dhisik, diwatuk dhisik ben dadi alam tidak sadar. Intine mung nang kono. Karena lali, biyen iku digunakno alate lali. Lali ya. Makane nek wis kejebak nang donya iku wis ngono, wis. Basa kerene saiki angel wis, angel. Ruwet. Angel wis ruwet, angel. Bagus angel. Oh, ruwet ri. Wis ruwet wis. Ruwet. Lagi wiritan ngono nang ngene omah ngono bojone glondang panci sampai titen. Nggih. Oh iki wajan iki. Oh iki panci ter, wah gelas iki. Wis mulai metu aku. Ngono wis. Wis mulai kok nang ngene. Kan kepengin berlangsung kono wis tak warak tadi kayak wirid to. Ngono wis, wong nyambut gawe meneh nang donya wis. Angel wis. Ruwet kaya hari.